tempatnya wapik yo pak. Yo yo le, sing rabi iki kudu wong sembarangan. Iki sing rabi wong gede. Ngene iki nyewa apa tuku pak? Koyoke nyewa sih. Lek disewakno bulanan, aku gelem pak ngekos di kene. Raimu iku. Ayo mlebu. Pak, puring dekorasi iki apa pak? Yo dekore iki wan jenenge puring. Oh, di kampungnya awak dhewe gak ono lho pak yo sing gawe dekor koyo ngene. Gak ono wan, wong kampunge awak dhewe ku sempit. Lek dikek dekor koyo ngene, yo tambah buntu. Iki foto Mbak Lela pak. Terus kate foto sapa wan? Yo Mbak Lela. Tenan di sampean Mbak Lel iso sok ayu lho pak. Wan, fotokno aku wan. Cage wan fotokno. Broku, Mas, kok wis tangi, Bro? Apane, Pak? Aku gak iso turu, pikiranku nglambiar, gak tenang. Gak tenang opo-opo. Dredeg, Pak. Huh, sing santai, Bro. Nang ndi Mbak Lela? Mbak Lela ndek isor di make up-i. Teko jam piro? Jam 3 mang subuh. Meroput yo, ambek sapa ae? Ambek Susi, Barok, Maktun, Ratna, ambek Gilang. Pedes Gilang iku wis ndek kene. Nah, ndi arek saiki, Mas Bik? Di kamari paling wan. Aduh, biayaan ae. Gak ketok ama temu lek ana aku ndek kene. Gak ketok, Sus. Lawange kan teko kayu. Kok teko kaca yo ketok. Bantai. Ambian kate lapo sih? Kate ndelok manten. Yo ngene iki lho, lek calon manten didelok ambek calon jenazah. Astagfirullah, kok iso lho lambemu koyo ngono, Sus? Susi Maktun, Susi Maktun. Di acara kok ngene kok ya sik kober-kobere bengkerengan iku lho. Didelok wong gak isin ah wong wis padha tuweke. Ngapunten Mbak Fani, ancen wong loro iku sak tangga gak iso akur. Ancene Paiton iku lho Mbak Lel, buka lawang bedigasan ae sampai aku kebentuk i. Mbak, aku kok make up ana pisan yo, Mbak. Sing ayu, sing spektakuler, sing tuwa ajem ngono lho, Mbak. Lek perlu nggih soplen ya ora apa-apa. Nggih, Mbak. Wong iki lho jan gak tahu diri. Di make up gratis kok kakean request. Modele iku lho, kate ngalano mantene. Ngoco, gak usah sok ayu. Raimu iku lho koyo makadam. Susi, nyebut Susi nyebut. Motomu apik, Lel. Iki ta jenenge Fani make up iku, Lel. Iya, Mak. Gak lidok kan? Gak lidok. Awakmu iku ngaleo tekan kono po'o. Cek gak nyerimpeti. Nganggu konsentrasi nih Mbak Fani ya. Sekali-sekali seneng-seneng po'o Mbak Lel wong iku. Sepurane yo Lel. Mangkane Maktun, sampe niku lungguwa sing anteng. Engko lek wayahe sampe di make up lak yo diceluk sih ambek Mbak Fani. Susu sih, Barok iku lho Sus, deloken Sus di ndiar iku. Kok tambah dadi koyo jaran kepang ngene, Mbak? Hus, nawut. Durung mari ki, Beb, durung mari. Engko lek wis mari awakmu lak kesem-sem nang aku. Wong aku iku lho asline ayu, saking aku gak gelem make up. Oke, oke. Tonggo kurek tadi manten tinggal hitungan beberapa menit status jandane hilang menjadi istri soleka. Soleha. Pak, Mas Fikral nandi pak? Ojo digolek iai tala, dilungkas temu-temu. Fikral cerita aku Mbak Lel, jaring grogi, derdek, soalnya kan gak tau rabi. Yolek sampean wis tau rabi. Lambemu tak tuwapuk lo TRT. Mbak Lel, sing macai aku, sing macai sampean ae yo. Ojo Mbak asisteniku. Engko lek sing macai aku Mbak asisteniku, lak rupaku padha ambek Paiton. Hi. Yo jelas ayu ana awakmu Susi, wong awakmu sik enom. Kok jaman biyen nom-nom aku, yo ayu anakku. Mbak, tangane Lela iku diapakno sih kok dipote-poteh? Aku gelem lho yo. Ojo lata po Oton Paiton, tanganmu lek kepengin pote-poteh, celupno gamping kono lho padha ae. Kok apa sing digawe Mbak Lela kok kepengini kabeh? Gak iso ayo, sedino ae gak gembira. Di acara mantenanku iki lho, ojo ribut ae Susi ambek Maktun iki gak iso ayo. Dirungokno wong iku lho apa ya kepantesen. Pemandangane kota Batu tekan kini sok ketok kabeh lho wan. Wapi. Iya Lang, kon ngerti oma sing ketok ngempel iku ya iku Villa Songgoriti. Lang, jancuk. Cuk cuk cuk. Kok iso lho, makne rene malah dipisuhi iku. Lah sampean lho gedeti ae, Mak. Ancen mak rupane sampean iku lho koyo pocongan kain biru. Hei, cangkemmu yo. Mak iku rene niate nawane awakmu mangan.
aku iki gorong luwe, Mak. Lek aku wis luwe, tak mudun dhewe. Aja nakal-nakal, Wan. Aja aneh-aneh. Nakal-nakal opo sih, Mak? Wong aku ambek gilangi lho gak lapo-lapo jagongan. Yo beke ae sih, iki ado omah. Fik, kon yakin Arabi? Maksud pertanyaanmu opo? Yo kon lho, yakin Arabi melela? Yo yakin, lek gak yakin lapo di resepsi. Gak salah pilih ya kon. Nanti kape kyo. Cak pulang ke metu ya apa? Pulang ke kancingan. Ongkap gak sambuan pulang. Gawe kopi sik Wan, cak gak ngantuk. Siap, Pak. Wan, aku kok gak ketok bulan belas wonang dia arek ibu. Yo nek mobil ta, Pak? Kok tinggal? Yo iya, lah wong areke turu gugane angel, yo tak kunci ta. Lah iki lho kontake. Ngawur kon iku, Wan. Cak, bulan jati mati, Cak. Kok ya sampean telat buka lawang Titi? Gak kira ketemu bulan sak lawase sampean. Wawan iku ngawur. Arek iso dikancingi nek jero mobil. Lah gak oleh angin tarik iki. Ayo jok mule. Yo jok mule, Nduk. Acarane durung mari. Arek sampe keweden koyo ngene. Ayo ayo mlebu lan ayo lan. Mbok jok mule ae. Ayo mlebu, ayo ayo. Wara! Lek ngantuk mule ae. Ngomong oleh gak niat nyewangi. Delok ndalah. Salah tangane melok dioret-toret, ancen awakmu iku magadir polo. Ngerti ya magadir? Manusia gak tahu diri. Apa sih, Sus? Wong mek sasliutan tok iku lho. Sasliutan, sasliutan. Cak! Cak! Rene yo, Cak! Apa sih, Lan? Kula tuh pengin macak koyo rambung ini lho. Lho ojo, Lan, aku iki dadi pager ayu. Kadhe ngandi kon, Mbok, aja metuwek tok, kon ku pager tok geno ayue. Ge, Cak. Ojo, Lan. Kon macak ngene iki wis ayu pol. Mesti cacak kene kasih, Kak. Mbak Fani, seneng banget Mbak Fani. Dino iki aku sido rabi Mbak Fani. Jan wayu lo diriku, manglingi pol. Gak salah Mbak, Mas Fikral memilih Fani make up dadi mua di acara pernikahanku. Mbakku cantik banget reh hari ini. Happy birthday to you. Happy yang, birthday. Yang, mbakmu itu happy wedding, bukan happy birthday. Kalau aku cantik ndak? Cantik sih, tapi nyakitin. Kok iso ngomong kayak ngono sih nang bojone, gak ilo. Lah emang iya kamu nyakitin. Rara anaknya siapa? Kenapa dari awal kamu gak jujur? Kamu bajingan, kamu pengkhianat. Iya, bajingan iya, kamu pengkhianat. Barok, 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 mulutnya barok. Ayo Sus, sare iku ojo digudo Sus. Cegak ngomong elek kayak ngono duh. Barok, nanti kalau ada keluarganya Mas Fikral, gak boleh lu ya ngomong aneh-aneh, ngerti? Gak boleh ngomong kotor, gak boleh ngomong kasar. Tenang lur, beres lur. Emang sedikit fakta sih tadi, Susi emang nyakitin. Yang, hup. Wong iki ya apa sih? Kok isone iku lho turu tambah dienak-enakno. Jarno Mbak wis Mbak, ojo disalini Mbak. Asline aku sebagai keluargane Mbak Ela izin nggowo iki ning ngarep keluargane Mas Fikral. Lang, keluarga Mas Fikral sik tas teko. Ganteng-ganteng yo. Iya kawan, mirip-mirip ya Mas Fikral. Kira-kira acara kapan iki dimulai, Wan? Yo mari iki, Lang. Wong awak dhewe wis siap ini lho. Iki jelas dibayar, Wan. Yo jelas, Lang. Lek sak jutae nyekel. Wis tak lakon manut aku ojo pola-pola. Ma, doain ya acara pernikahanku lancar. Iya, Nak. Mama doakan semoga acaramu lancar. Apapun keputusanmu, tetap Mama dukung kok. Makasih, Ma. Iya, Nak. Fik, kon iku lho. Yakin nanti rabi. Kon kok terus yang ngomong kok ngono, Dim? Kon gak seneng ala aku rabi? Opo le wasune? Fikral Dimas, kalian kakak adik, ngapain kalian berantem? Dimas ini lho, Ma. Omongannya dari tadi gak enak. Opo? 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 Udah. Oh, Mas, oh, Mas. Dimas ini kok. Lu apa? Bro, lek
ijab kabul sing tenang, gak usah dredeg, gak usah grogi. Los. Iya, Pak. Ojo iya to. Gak usah ngurui, wong sampean lo gak tau rabi. Masih aku gak tau rabi, tapi kan aku ngerti. Siapa? Siapa? Gas. Perkenalkan Bunda, saya ini tetangganya Lela yang sudah dianggap keluarga sendiri, yang biasanya dipanggil Mak Tun. Iya, saya mamanya Fikral. Oh, Enje, jangan khawatir Bunda. Walaupun mohon maaf Lela itu janda, tapi anaknya baik. Oh iya, terima kasih. Saudara Fikral, saya nikahkan Anda dengan Lela bin Rusdi dengan mas kawin, seperangkat alat sholat, dan emas seberat 50 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Lela Sari bin Rusdi dengan... Sah! Gol! Sah! Masih belum, Rok. Masih belum, Rok. Kok iso sah? Ayo diulang, Barok. Emas seberat 50 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Lela Sari bin Rusdi dengan mas kawin tersebut. Sasa bulan madulur. Yeay. Barok. Ya Allah, Barok. Kok gak bisa dibilangin sih kamu itu? Belum, Barok. Diem, bo'o, Barok. Ayo Pak Mudin. Seperangkat alat sholat dan emas seberat 50 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Lela Sari bin Rusdi dengan mas... Sah! Rok, ya belum Allah selesai, Barok. Ya Allah, Barok. Diem dulu. Kalau kamu gak bisa diem, pergi dulu, Rok. Ngapain kamu ngatur-ngatur aku? Ini yang nikah mbakku. Kamu aja yang pergi. Rok! Dilihat orang banyak itu loh kok kayak gitu ya, Barok. Mbak Lela kan bilang, Rok. Diem. Saudara Fikral, saya nikahkan Anda dengan Lela bin Rusdi dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan emas berat 50 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Lela Sari bin Rusdi. Terus, mas Kral, cepetan mas Kral. Saya terima nikah dan kawinnya Lela Sari bin Rusdi dengan mas kawin tersebut tunai. Bagaimana Bapak Ibu, sah? Sah! Hore! Sah! Amin. Yeay! Lur, mari ciuman. Barok kok iso hot ya apa sih Barok? Ya tangannya boleh diselaraskan Mas, disebut. Selaraskan gini ta Mas. Ya sebelah situ. Ya Allah, saking senenge lo Mas gugup. Ya enggak apa-apa. Oke, ini apa ini namanya foto-fotonya apa ini? Ini apa ini Mas, apa ini? Angga. Oh Mas Angga dari? Heaven Peak. Oh Heaven Peak ini Mas Anu. Enggal. Oh Mas Enggal. Oke, ayo Mas. Komoro-moro udan. Oke, hadap sini senyum 1 2 3. Boleh saling pandang 1 2 3 senyum. Oke, sip. Terima kasih. Boleh dicium keningnya kan sudah halal ya. Oke, sudah halal. Foto. Foto ya, ini foto dulu. Oke, 1 2 3. Sip, terima kasih. Video dulu. Video dulu. Oke, ya. Hitungan ketiga, saling pandang, terus cium kening ya. Oke. 1, 2, 3. Cium kening. Oke. Oke. Cak, wis oleh mangan iki. Bulan 2 lho, Cak. Sealalan kok mangan ae. Bareng-bareng mari iki. Tak delok Mbak Lela foto iki lho. Oke, tangannya enggak gini. Gini. Oh iya, siap. Oke, 1, 2, 3. Oke, lagi. 1, 2. Oke, boleh hadap sana. 1, 2. Sip. Ya apa Lel perasaanmu? Wis lego ah? Ya lego, ya seneng mak. Campur aduk mak. Walaupun iku mau pas ijab kabul rodo ono gangguan. Barok iku lho, iso semangate. Sah. Antara gregeten, ya saaken. Ya wis gak popo, sabar. Pak, iku bener tak pak, wong tua ni Mas Fikral pak. Lah apa Sus? Lah kok awak iku koyok kulkas ngono pak? Hish, gak oleh body shaming. Lah kan aku mek takon pak, apa salah tak delok-delok lho pak, duluri Mas Fikral, adik-adik ini ganteng-ganteng kabeh. Tapi ibu kok koyok ngono ya pak? Ya paling adik-adik ya mek Fikral iku nurun bapak Wes ojo rasan-rasan kok kerungu wonge. Hei, sebentar kita akan memasuki prosesi kirab pernikahan yang sangat fenomenal di tahun 2023. Wedding Fikral dan Mama Lela. Ya. Tepuk tangan dong. Oke. Baik, di
tidak usah nunggu lama-lama, kita saksikan kirapnya Mama Lela dan Mas Fikra. Mas Fikra dan juga Mama Lela, ya kan? Aduh, gimana? Aduh, deg-degan, aduh, ya ampun. Oke, sebelumnya buat tamu undangan boleh merapat ke depan, boleh sini. Ayo. Oke, untuk kedua mempelai boleh dong duduk, kan capek, aku tahu lah capek. Duduk. Enggak usah sungkan-sungkan. Aduh, Mas Fikra ganteng. Oke, lanjut. Halo, selamat datang. Ya ampun, seru ya. Boleh. Ya ampun. Hai cakep, namanya siapa? Dimas. Hah? Dimas. Sekali lagi bening. Siapa namanya? Dimas. Oke, Dimas. Aduh, Mas Dimas cakep banget. Oh ya, sebelah sini. Hai. Jangan pegang-pegang. Hah? Aku udah punya istri. Hah? Apa kamu? Maaf Kak, sakit. Mohon dimaklumi sakit. Oh iya. Oke, enggak apa-apa. Ayo, tepuk tangan dan sekali lagi boleh. Oke. Hai, sebelah sini ganteng banget. Siapa namanya? Wawan. Wow, kepas banget suaranya. Wawan. Oke, Wawan. Nama panjangnya nama siapa? Wawan Nakal. Hah, Nakal? Emang Nakal? Iya, aku preman, opo. Ih, ayo. Jotosan aku, lak preman. Jotosan, ayo. Ini dia siapa? Pak RT. Oh, Pak RT. Oh, Pak RT. Iya dong, Pak RT. Paling ganteng di kampung pojok. Oke, paling ganteng di kampung pojok. Oke. Oke, sekali lagi tepuk tangan. Seru banget pernikahannya Mama Lela ya. Oke, tidak lupa saya juga mengucapkan banyak terima kasih yang sudah support acara weddingnya Mama Lela dan Mas Fikral di tahun 2023. Ada The Sultan Villa Batu, tepuk tangan boleh. Thank you buat villanya yang sangat fantastis dan sejuk banget. Dan juga selanjutnya ada Fanny Makeup, thank you. Terima kasih Fanny Makeup. Dan juga selanjutnya ada Puring Decoration. Yeay, yang menghias cucu ala-ala bak istana. Oh, negeri dongeng kali ya. Oke. Selanjutnya ada kamu ya, Catherine. Thank you sudah susah payah datang ke sini dipanggil jauh-jauh. Cucok makanannya enak. Oke. Okay. Dan selanjutnya ada Bolu Gedung Nadira. Kenapa Mama lihat kenapa? Kenapa? Bolu Gedung, kudu Bolu Gedung, Bolu Gedung. Pisang-pisang. Oh iya, Bolu Gedung Nadira. Oh iya. Pisang maksudnya. Oke okay, ya. Maafkan kesalahan bukan pada pengantin, pada MC-nya. Oke. Okay. Dan terima kasih sekali lagi Bolu Gedung Nadira. Terima kasih buat tangan dong buat yang sudah support pernikahannya Mama Lela dan Mas Fikral. Kepada keluarga mempelai Mama Lela dan juga Mas Fikral untuk naik ke atas panggung bisa berfoto bersama mempelai. Oke. Okay. Bersalin dulu. Ucapkan selamat happy wedding. Boleh berfoto dulu. Oke, pas. Oh, gitu ya. Jadi rasa sayangnya mereka itu kayak gitu ya. Pas gitu kita. Boleh berfoto dulu. Boleh. Berfoto. Boleh. Fotografi boleh mengabadikan foto keluarga. Iya. Sudah siap? Boleh? Gak tukar posisi aja. Sabar Mama Lela, sabar ya. Ini hari
baik lho. Kerabat dekatnya Mama Lela boleh untuk berfoto naik di atas panggung dan mengucapkan selamat happy wedding. Aduh sayang banget. Selamat ya Mama Lela sekali lagi. Aduh. Oke. Ya. Silakan untuk menempati posisi berfoto. Boleh. Mama Lela ini apa ya? Adegan apa? Oh, aku memang suka sering iseng. Oh iya iya. Oke, boleh fotografi mengabadikan momen kebersamaan mereka boleh? Boleh, fotografi boleh. Senyum. Bebas. Gaya bebas. Oke. Sekarang video hitungan ketiga melambaikan tangan semua. Sambil bilang bercanda, gitu ya. Bercanda. Maaf, kenapa ya? Sekali lagi ya. Oh, ya izin dia. Oke, sekali lagi boleh tepuk tangan dong. Selanjutnya boleh tamu undangan untuk menikmati makanan yang sudah disiapkan dari kamu ya catering, boleh sebelah sini, sebelah kiri saya boleh, silakan. Ayo mas, gak usah malu, aku tahu kok, lapar kan. ayo langsung, anggap saja rumah sendiri ya kan. Ayo sini. Dari kamu ya catering. Oh iki ya jarane kamu ya cateringku, tak incipi ya mas. Lelang mangan leh. Woi, jangan ambil banyak-banyak, yang tahu diri dong. Yang, gak boleh kayak gitu, biarin mereka itu makan. Kamu mau makan pisah, nak? Enggak, nanti aja aku. Ya udah, yuk, jangan diganggu. Kon, enggak, lek wayahe mangan semangat. Kayak apa, Pak, ngeluwe? Mas, iki oleh juga bebas, yuk. Bebas, apa? Mantap. Ton, awakmu yo lek ana panganan penak, modele kabeh kate kok jopuk. Aji mumpung ah, gak tau mangan enak. Yo kok bumbu, Sus. Alah, delok niku jupuk pira awakmu. Ngono sik kate mboi, kebacut. Dek, aku gak usah melbu yo tak anteni kene, sampean ae sing melbu. Ya opo sih Mas Kim sampean niku wis kadung tutuk kene kok gak gelem. Ayo. Ayo. Monggo dinikmati seadanya ya, dinikmati, terima kasih. Malen. Apa sih Sus? Takim. Iya lek kulo teko ambek Lulu. Yo jarno se wong ngancane Lulu tak undang kok, Mas. Ayo sampean dhisik. Ayo Mas dhisik. Oh. Ya wis ayo tadi sampean dhisik, oh, aku nyusul. Aduh. Jeng Lulu. Mbak Lela. Selamat yo, selamat menempuh hidup baru. Semoga sama wah. Suwun dungane. Duh, disempet-sempet no tekor ini. Gak kudanan ta iku mau. Soalnya dek ini sempet gremes lho. Enggak, Jeng. Ya wis ae ndang dimaem saenone, Jeng. Yo. Selamat ya Mas Fikral. Yo Mbak Lulu, Sun. Selamat yo, Lel. Yo Mas Kim. Titip yo, Bro. Wan, rene Wan. Iya Cak Kim, kancanono aku nek kene. Aku sik rewang-rewang, kon babo aku rewang-rewang nek kene wis menengo Wan. Sampean tak jukono mangan apa ngombe? Gak sudi.
Bila yo, wedoknya rondo, lanangnya Joko, kok gelem yo? Ayo pemane mau jenenge jodoh. Kuburin. Waduh rek Siti Bowo. Iya no pak. Mangan ti sing akeh ti cek warek. Wis akeh mau mangan sate bareng kok. Lur kopiamu mitli lho. Masalah. He he he. Ora apa sih teh cedek-cedek Siti ku? Mek takon, Mak. Duwancuk kon urup. Ya apa sih barok iku? Mas Takim kok iso dijegurno nang kolam? Rok. Lega ndelok aku isin koyo ngene. Balik ah, Mas. Ya balik wong kondisiku telas kabeh. Yang, kamu iku cek nakal temen sih. Lapo Takim iku kok cemplung nang kolam renang? Orang kelihatannya pengen renang itu, Yang. Pengen renang. Kamu iku bocok kudo ae ta, Yang, Yang. Duh. Asik. Ayo lan, kamu yang tak sodok lan. Emangnya aku balak kok disodok. Lan, ojo ngawek lan. Iku meja biliar kok iso dinciki kok ngono. Ayo Cak Rok, turun Cak Rok, digoleki Mbak Lela. Beneran awan? Iya Cak Rok, lan. Ayo lan mudune pisan lan, goleki cacakmu iku lho. Kok iso meja biliar dinciki koyo ngene? Lek rusak ya apa? Iya wan, iya. Wong aku lho mek 5 kilo. Ya wis ana mudune. Iya sik ae iki mudun. Wah, iki kenapa tipu? Iya sayangku, aku di rumah tanteku, saudaraku nikah. Enggak nyewa, ini rumah tanteku sendiri. Guduk rumah tante Wawan. Iki villa The Sultan nyewa. Wan, kau ini kunet ngerewangi apa net gendaan? Kau nolo modon ewang ngono? Baik, selanjutnya kita akan melakukan prosesi lempar hand bouquet. Bolehlah ya, Mama Lela, Mas Fikral boleh hadap ke belakang dulu, boleh. Oke, kita hitung satu bareng-bareng ya. Oh, satu-satu. Satu-satu, aku sayang Mas Fikral. Oke, kita hitung bareng-bareng ya. 3, 2, 1. Aku sing ngono lel, mari ke awakku nyusul awakmu lel. Yo maton. Alhamdulillah ya maton. Wong tapi mesakne sebelah sampe iki jenenge Siti. Mesakne ya mesakne atene Siti. Kayak judul lagu mesakne. Lho masa? Mesakne apa? Mesakne awakku. Nek tak terus niro kowe mending pisah. Oke. MC dari wedding Mama Lela dan Mas Fikral mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Saya Yuna Amora dan sampai jumpa. Suwon mi, Dati mi. Brok selamat. Suwon Pak. Mbak Lel selamat. Iya. Brok ojok lali. Lali apa Pak? Jamu engkau wayang graji 10 ronde. Ngak ngak ngak. 10 ronde lah prasamu iki apa ya melentes kabeh. Ya lek lato-lato, 20 ronde gak popo. Etek. Lagi. Kang arep. Mama Lela, aku pamit dhisik ya Mama Lela, matur sembah nuwun. Sama-sama, siapa namanya? Yuna Amora. Sering kayak ngisi MC di acara kayak gini? Oh iya sering, pokoknya wis tak dijamin meriah. Tak doain, jobnya lancar. Ya Allah amin. Ya Allah, Mas Fikral semangat, engkau bengi disengkakne ya. Iya mbak. Disengkakne tau. Waya drit-dritan nono ya. Apa? Drit-dritan nono ya. Waya apa? Drit-dritan. Apa? Sama niki lanang apa wedok? Lanang. Lah kok kayak kelambi gini? Kerja. Wes aja nyusut ae, wes yo aku pamit yo. Matur suwun Mas Fikral. Ya Allah. Mbak, saya udah bojo sih, Mas. Ya Allah. Hati-hati ya. Hati-hati. Bojone sih Mbak Malela. Bro, iki kayakno ibumu ya, Ro ya. Ngomong-ngomong teko Bos Fikral. Apa iku, Pak? Iki bolu gedang Nadira. Lek kon apa dulur-dulurmu kadono acara manten, peseno jajan dek kene iki enak. Kok ae gelem ndek omamu? Oke Pak, suwun Pak. Yo, wadah.
Ancen lek bolu gedang Nadira ki enak. Dicokot gak mbales iso kempus-kempus. Enggak. Kon lek mule hati-hati enggak gremes enggak. Deloken dalane njok ndelerenge matamu iku. Yo. Kene ya, kene ya. Ya kene. Opo lah? Kene mbamu. Iki roti enak. Mbamu pancet tegas mangan iki. Kempus-kempus. Suntak ya. Yo. Jadi. Yo. Bahagia sampean. Yo bahagia lah Mas, pertanyaan ini sampean iku lho kok aneh-aneh. Dek Dindi manten anyar yo bahagia lah. Wis Mbak Lel, rencanae ambek Mas Fikral mari ki sampean bulan madu nandi Mbak Lel. Nang Amerika Mbak Sus. Hah? Lha apa bulan madu nang Amerika? Enggak. Wong aku wedi numpak pesawat tok kate dijak nang luar negeri. Bulan madu di omahe padha ae. Yo opo sih Mbak Lel iki dijak bulan madu kok gak gelem? Ya jangan lo karep-karepku.